tidak ada rusuh, tidak ada keributan. Kita berikan kembali aplaus untuk penonton. Terima kasih, luar biasa. Kita menuju ke tari berikutnya, yaitu tari kolosal Buto. Persembahan pagelaran seni budaya Pakuwojo Kalimantan Tengah di bidang seni budaya Indonesia. Samirono datan lumampah nenggih risang bapa ingkang wis jumeneng saking pagelaran agung tuwuh wonten ing sanggara pamujan suci lenggah salungku juga nutupi babahan hawa sanga sawiha mabung dupa kusi kang gumelun kelun sumundeling akoso bangga para dewa saralaya para dewa para dewi apsara apsari mandhap dhateng arca padha nganti sedyaning Gusti nenggih risang bapa hamaminta murih Gusti paring nugraha anggenipun hanggelar budaya wujudipun gelar budaya Pakuwojo ing dinten samangke rahayu rahayu mir ing sambekala babasan kiblat papat limo pancer wis padhang tetrawangan awit Gusti wis ngijabahi kang dadi panyuwune risang bapa usnya paripurna risang bapa giyo jumeneng jumeneng risang bapa satemah ngambar kembar ngambar gantanya arum Pakuwojo arah ayu nerin sampe molo thank you.
aja sembrono kadung siro urip ring dunyo. Hukum malam iku mesti wis ono. Aja ngaleno tradisi hang ono. Ayo podo guyub rukun nguri budoyo. Aja sembrono kadung siro urip ring dunyo. Hukum malam iku mesti wis ono. Ojo ngaleno tradisi hang ono. Ayo podo guyub rukun nguri budoyo. Aji rasa so, poro wadyo kolo syoko makito kito. Niat ingsun matek aji, aji rasa so, poro wadyo kolo syoko makito kito. Niat ingsun matek aji, aji rasa so. Poro wadyo kolo syoko makito kito. Niat ingsun matek aji, aji rasa so. Kono coroko toto sawalo podo jayanya moko potongo. Kono coroko toto sawalo podo jayanya moko potongo. Kono coroko toto sawalo podo jayanya moko potongo. Kono coroko toto sawalo podo jayanya. Thank you.
untuk sing hati-hati Gusti Ratu wis rawuh ana kene yo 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 kang yo kang yo ayo wono marang jiwa ning sun para prajurit sira kang temeka ana kene kang ngadep marang ngarsaning sun tak kira kowe kabeh padha arahayu kabeh mula ing dina iki ingsun kang minangka jejering aratune ana kene bakal biwarake marang sira kabeh apa kang dadi jejibahane kowe kowe lan kowe kabeh para prajuritku nang sadurunge arehne ing dina yanggone ketemu ana kene kabeh rayu mitangetno wigatekno ingsun bakal ngriti marang prajurit iki siji to pokok siji oh wigatekno prajurit banjure ingsun bakal paring dawuh marang sira kabeh padha digawetke ya yen to ing dina iki sira kabeh ditimbali ana papan panggenan kene betheke anggon kunampa dedipahan dawuhe panjenenganipun ingkang mangkoni seni budaya ana pakuwaja ora apa sing dadi dedipahane awake dhewe kabeh yen to ing dina iki seni Jawa wis dilumpukake marang papan panggenan kene dening para pepunden kang dipandhikani dening panjenengane Bapa Suraji waluh marang kepara dina iki ketua umum Pakuwaja provinsi ya rawuh ana kene mula
ayo lumaku alon-alon berjurit. Pacetnya dawuhku marang siro kabeh. Ento intina iki ora mung suwijine ketua umum Pakwaja kang rawuh, nanging uga ana pepundhenku wakil gubernur Kalimantan Tengah. Kula dajal tepuk tangan sakabeh. Iki mujudake ya kuwi pepundhenku ora lali marang rakyate. Ngono. Kula tak pesen ke marang konjok-konjokku kabeh, dulur-dulurku kabeh para seniman. Riwut dina iki sing rukun, sing santoso. Muga-muga bumi tambun bungai, saya berkah, saya barokah. Amin Allahumma. Kula timbang aja kesuwen, ya dipacut kangge suka mari suka ing bengi iki. We'll be right back.
iki siro tak sumur pada kaki akumu olah ondo yudo koyoko ilmu joyo kawi janan kang mustak pari ngake bareng siro kape siro kang tati benteng di pakwojo ulo ojo nganti klerowo ing kawi tataren tataren kabisan mengkino iki dan pas pasake soko anggiran kene perjuri thank you.
dataran iki wis tak pungkasi. Sira kabeh wis lurus nampa pendataran saka panjenengan ingsun. Kula sedulur papat lima pancer kang ngarep mayeme marang jiwaku lan jiwaku kabeh. Yen to dina iki jaya kawijayan. Dak loro saka jiwa ragamu kabeh. Muga suker sakit ora tumpu marang sira kabeh. Kula rahayuwa. Rahayuwa. Pakwajana ing Kalimantan Tengah kene. Mewah panggawe Allah.